Apa weh digebuk-gebuki weh. Eh. Wo jangan nyentuh tuh. Si Agus tak sama Bu YouTube dulu. Iya, ada rapat tiang. Digeser. Dulu. Ya. Ke sana. Wah, kasih toksis dek. Iya, mau diusin. Enggak pengen lah. Paling sini. Us nyora po. Tekno. Sang seno pati. Toyo toyo jono bate tor uningo gelar sapan wat yo trongo mudo dimangke wis ana utusan senopati saking gunung kendeng senepat kiai kolo sregik
tememboh ing payudan. Apa to tandane to wong payudan datan kadhi sang patih Kyai Manjar sunyep blaken pusakane. Bokong ku dadi esuk dolanan payahe blah melu kuwi suarane. Yeah.
Jangan tinggalkan
Kenisan
Thank you.
Oh,
Thank you.
Thank you.